Oh Jasun, oh janda Jawa Sunda. Janda ke Jawa Sunda. Mulane nyong wingi maring Baturat endi? Mereka? Ya Allah, Pangandaran, Baturaden. Maring Pangandaran, masyaallah ana pelang gede banget. Nyong tertarik empol, Pak. Sop janda. Sop janda. Pikiranku ya warna-warna lah, yang jadi bujang ya. Pikiranku warna-warna. Sop janda. Anu apa itu? Jago ya sing gawe apa sing masak ya jan ya. Wala jebule sop Jawa Sunda. Lha itu disingkat. Janda semakin di depan sekarang mas. Ya Allah, Allahumma shalli ala Muhammad. Oke, okay, mau Jawa, Jawa Barat sampean. Aslinya kene. Asli Jawa Barat, berarti enggak bisa bahasa Jawa. Oh, enggak bisa. Ente apa ya? Ente tisa, ente tiasa, ora biasa bahasa. Inu. Itu mamahnya. Masyaallah. Jawa Barat ibu ibu, mana Jawa Barat? Cimahi. Ya Allah, nyong didulur karena ada loh, saya punya dulur di sana. Tapi kan konyong neng Bojokoro Jawa Barat tuh mega Gajah Mada mau. Gajah Mada kan perangnya karo wong Jawa Barat aja lah yang ngutu mega Gajah Mada. Iya. Wis oleh wong Batu Raden bae wis lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhuriyatihi wa ahli baytihi wa man tabi'a bi ihsani ila yaumil qiyamah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd, hadratal muhtaram wal mukarram para alim ulama, para kiai, alladzina hum warasatul anbiya, ingkang parang rawuh, ingkang tansah kula ta'zimi, kula hormati, sangyaning para alim alimah, para bapa kiai, ibu nyai, keparang somo rawuh, ingkang tansah kula ta'zimi, kula mulyakaken, ingkang tansah kula hormati, ngersanipun kepengurusan PC NU Banyumas, PAC NU Baturaden, Ranting Kudasari 1, Kudasari 2, ingkang tansah kula hormati. Kersanipun Bapak Kiai Sauki SAG yang hadir selaku Ketua MWC Baturaden, ingkang tansah kula hormati. Kersanipun Dr. Haji Nur Halim, kersanipun Dr. Haji Musta'in saking Surabaya, ingkang tansah kula hormati. Ingkang tansah kula hormati ngarsanipun Bapak Mas Kun Fuadi Esos selaku Kepala Desa Kudasari, dalam sedaya perangkatipun, semua perangkat, seluruh perangkat, kabeh perangkat dan seperangkat alat sholat dibayar. Sah. Ingkang tansah kula hormati ngarsanipun Bapak Sarikin Sarjana Hukum selaku Ketua Takmir Masjid Baitun Nur Rahman. Baitun Nur Roh Nur Rahmah nggih. Ingkang tansah kula hormati ngarsanipun Ibu Nur Hayati Ketua Muslimat Baturaden PAC, Ketua Muslimat Ranting Kudasari 2 ngarsanipun Ibu Umi Kalsum. Dan sedaya para anggota dari Tanfidiyah Muslimat Fatayat GP Ansor Banser, rekan-rekan kita Ibnu IPMNU yang saya banggakan, ingkang tansah kula hormati grup Hadrah Gema Ar-Rahmah Kudasari Batu Raden. Dan sedaya jajaran panitia ingkang tansah kula hormati ngarsanipun sedaya para warga masyarakat Baturaden dan sekitarnya, terutama warga Prompong Kudasari 2. Dan sedaya para rawuh bapak-bapak, ibu-ibu, mahasyarul muslimin muslimat, hadirin hadirat, nahdi nahdiat, rahimakumullah, Allahumma amin.
Sarang-sarang kula dherekaken manungkung punjing ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala tahmid sarengan di qaulina alhamdulillahi rabbil. Selawat salam tercurah kasanjungaken dumateng sakaring jagat mustikaning bawono Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kita nantikan, yang kita harapkan syafaatipun milai dunyo tumugi bensang wonten yaumil qiyamah. Allahumma ya rabbal salatum minallah wa alfasalam ala al-Mustafa Ahmad syarifil maqam salamun salamun kamiskil khitam alaikum uhaiba banaya kiram wa man zikrum un suna fi dhalam wa nurul lana baina hadzal anam amutu wa ahya ala hubbikum wa dhulli ladhaikum wa izzi bikum wa rahatu ruhi rajaqu rabbikum wa azmi wa qasdi ilaikum dawam wa rahatu ruhi raja qurbikum wa azmi wa qasdi ilaikum dawam salatum wa alfa salam ala al-Mustafa Ahmad syarifil maqam salatum minallah wa alfa salam ala al-Mustafa Ahmad maqam al-Fatiha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على محمد. Barokah ngaji niku menyeimbangkan ben seim. Mulane anut gending niku naning nanong naning nanong ning aja kelalen tutuk kendang karogong dang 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 tegese nopo naning nanong naning nanong nangkene nangkono nangkene nangkono naning nanong. Hidup terserah kita, nang kene nang kono, nang kene ngaji, nang kana nyolong pitik. Nang ning nang nong, terserah kita. Hidup adalah pilihan. Sing penting cara Sunan Bonang, tutuk kendang karogong, dang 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 gung,
dang ayu balik marang Gusti Allah kang moho agung fafiru ilallah kondo balik nyang Gusti. Hidup itu seimbang, barokah ngaji seimbang, dunia penting, akhirat penting, duit penting, duit penting napa mboten penting. Ibu-ibu semangat pol. Maksudnya duit itu penting. Yang salah adalah ketika menjadikan uang sebagai tujuan. Uang itu adalah alat. Alat go sekolah, bayar SPP, alat go ngaji, bayar pondoke, alat go ngaji mondok tuku kitab, alat gawe acara ana biayane, niki tanggung ana tratak lim bayar karo duit ora karo untu. Karo uang itu penting-penting, wong duit gak sanggup akhirat, anak infak, anak sodako, anak korban, bahkan rukun Islam kulon jenengan kecekel mantep, sing papat nganggo duit, sing ora mawi duit cuma satu, modal lelesan atine nampak, lantaran kalimat syahadat, syahadat sing rong perkara, syahadatain, syahadatain, cara wong Jawa sekaten. Kalimat syahadat cara wong Jawa kalimo sodo. Maka sing loro telu papat lima nganggo biaya kabeh, salat duit, duit apa? Satrul aurat, nutup aurat, pake kain, ramane nganggo sarung, ibune pake mukena tertutup auratnya, duit nggo tuku mukena, perlengkapan liyane ana sajadah dan sebagainya. Bangun masjid ora karo dengkul. Karo duit nomor sing puasa zakat apa maning sing nomor lima haji ginopo nggih korban sodako infak mewakafkan sedoyo butuh banda. Yang salah adalah ketika menjadikan banda uang sebagai tujuan, mereka nek tujuannya duit artinya sampai menghalalkan segala cara. Duit itu penting, banda penting, go ngapa sangu nang dunia nih ya sangu nang akhir nggih. Berarti sholat seimbang. Maksudnya ibu nek tengku dasari terutama perompong, kira-kira sholatnya banter apa cepet? Banter apa cepet? Nah sikin yang jenengan ngomong banter ngendika cepet, alasannya apa? Ben cepet? Cepet rampung ngaten bu. Walaupun sholat banter ana sanate, sapa? Ibnu Abbas. Ibnu Abbas sholatnya banter, Ibnu Abbas sholatnya cepet, tapi alasannya kudu takon. Alasannya nopo Pak Kiai? Alasannya nopo Ibnu Abbas? Alasannya Ibnu Abbas adalah nalikane sholatnya banter, alasannya begini, kenang apa aku sholatnya banter? Ibnu Abbas, ketika setan nembe siap-siap arep goda, jebule sing digoda sholatnya wis rampung. Tapi bedane kulon jenengan karo Ibnu Abbas, walaupun Ibnu Abbas sholatnya banter, mung hanya karena alasane arep nggoda setane, jebule setane arep tata-tata nembe siap-siap sholatnya rampung. Tapi sholat Ibnu Abbas beda karo sholatnya kulon jenengan. Lah nek sholat ini niwarti sholatnya kulon jenengan beda aja, tiba-tiba langsung aja membabi buta nyong banter sholatnya kayak Ibnu Abbas. Nanti dulu, walaupun sholat Ibnu Abbas banter alasan dengan tersebut alasannya, tapi rukun sholatnya terjaga, bacaannya terjaga, gerakannya apik walaupun banter. Lan jenengan nalikane Ramadan wingi, kue biasanya pada rembukan ibu-ibu nang grup WA ibu-ibu rempong kuda sehari ku gawe ayo yo ndi langgare rika sing paling cepet salate ndi ge sing langgare paling cepet salate golet tulil ku rokangat sing 10 menit 20 menit paling akeh 30 setengah jam bae semangat arep mangkat raweh arep dikebut 200 km per jam. Siap ge, ayo kita kuatkan mental, ayo isi perut biar semangat ngelakoni sembahyang salat raweh. Ya Allah, nalikane beduk maghrib apa bae dipangan kolek budhe. Es teh, teh anget ngara telung gendul. Masya Allah, begitu datangnya sholat isya, rampung isya, traweh mangkat.
Teluliku rekangat rong puluh menit. Plodong pleding jongkong cungki. Plodong pleding jongkong cungki. Rampung traweh ninine gumo. Kolang kalinge metu kabeh. Walaupun Ibnu Abbas sholatnya banter, tapi rukun sholatnya terjaga, tapi bacaannya dengan baik dan benar, tapi fatihahnya sempurna, tapi rukun sholatnya terjaga dengan sempurna. Lah kulun jenengan, walaupun Ibnu Abbas sholatnya banter, Allahu Akbar, tetap pikirannya Allah, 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 dan Allah. Beda kulun jenengan, sholatnya walaupun banter, pikirannya itu Allah, Allahu Akbar, kumbane, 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 pemeane, pemeane. Dadi sembahyang banter gara-gara mikiri peme. Wonge teka ngarep apa mburi? Ngarep kerudunge warnane apa? Biru. Arep model apa? Coba. Begini maksudnya begini. Salat banter ana sanate, ya. Tapi mbok ya imbang. Kenapa? Ketika kulon jenengan salate banter, sehingga akibatnya adalah rusak di dalam rukun sholat, padahal sholatnya meh rampung yuk, sholatnya meh selesai bu, mung gara-gara bar jumatan ramane mangkat sholat jumat, biunge nangum umah, kenang apa ibu istri niku disunahkan di rumah, kenapa bapak mangkat sholat jumat, kondur ibu nenyapakan unjukan wetangan, rampung unjuk wetangan tiparing akan datang ramane, ibu ne disunahkan takon maring ramane, reka-rekane ramane dadi khotib nang omah ngandani sing wadon, ibu kudu siap-siaga ramane kondur asik buka lawang, selamat datang di Alfamart, mulya datang unjukane cemawis, minumannya cemawis, takon pak monggo ngunjukin siap ya bu, diunjuk nang ramane, ibu ini takon kenang apa ibu teng dalam bapak mangkat jumatan, bapak kondur midhangetaken khotib anggene berkhotbah, kemudian ibune teng dalem takon krihin pak nika wau khotibe ngendika apa, bapak reka-rekane kon ngendika ngandani bojo miki pesene khotibe apa disampaikan kepada istri di dalam rumah, bapaknya gogo banget sudah ini jadi khotib. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bu, siji nyong lawan kowe diperintah nang khotibe siji kon takwa kelawan pangeran. Kanten niku, Pak? Iya. Kaping pindho. Ngirit le belanja. Ibune mikir ki anu khotibe sing ngendi ka parika njaluke. Ngaten iku dadi kenang apa ibu salat di rumah. Bapak salat Jumat iki bapak ditakoni nang ibune, Pak, mau ngendikane khotibe apa? Dadi bapak belajar dadi khatib di dalam rumah, tangga ngandani anak ngandani bo, bojo. Allahumma shalli ala Muhammad. Ibu bar Jumatan ramane Jumatan, ibu salat dhuhur di rumah. Rampung wong bar Jumatan ana acara nang lapangan Kutasari, acara ni Kutasari bersopan. Akhirnya ibu le sembahyang banter-banteran, selek disamper tanggane numpak kodong-odong. Ing aku bae ngaku. Selek disamper tanggane numpak kodong-odong. Mergane nang lapangan Kutasari kaki lurah arep gawe acara Kutasari bersopa. Nyong kudu nang arep dhewek, nang apa sih? Menang arepan papa. Akhirnya senjenengan sholat duhur jam setengah siji, jam rolas seprapat ya jam setengah siji jenengan sholat duhur nang umah tanggane unduk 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 dodok dodok sholat duhur jenengan dewekan munfarid, tapi karena sholatnya tergesa-gesa, sholatnya terburu-buru, sholatnya cepet-cepet diage ake kon cepet rampung, padahal sholat meh dari rukun terakhir nopo salam, salam pertama hukume wajib, salam kedua hukume sunnah bil alamina innaka hamidum majid, cepet yo karena diserek-serek kon cepet rampung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing kudune sempurna kalimatnya assalamualaikum warahmatullah, tapi gara-gara cepet-cepet dadine assalamualaikum, assalamualaikum. Ya kaya Rika angger kesenengan salam sing kudune assalamualaikum dadi assalamualaikum, assalamualaikum. Anu apa kuwe?
sing kudune assalamualaikum tapi dadine mung karena kecepatan tergesa-gesa kesusu dadine assalamualaikum nggih berarti ilang apane Bu? Niku padahal itu salam pertama adalah rukun sholat. Niku coro kitab Kifayatul Akhyar Imam Taqiyuddin Abu Bakar Al Hasni. Niku tingentikani sholatnya bisa jadi batal. Gara-gara apa? Terburu-buru akibatnya rukun sholatnya orang sem. Gara-gara salah digawe de. Selekepeng numpak kodong. Nggih. Ini jenengan pengin mangan ayam. Pengin mangan ayam. Biasane anggerana wong kepungan kan mimine sok weling. Putu kowe aja mangan brutune ora ilok. Rika menipu putu Rika. Ora ilok kepriwe wong guna brutu sing langka balu we. Sing ngamu jare ora ilok jare mbok kaya brutu embut. Padahal anu enak langka balu ngamuk. Ngomongnya jare ora ilok. Lah jenengan nyembelih ayam-ayamnya dewek nyembelih atas nama pangeran terpotong dengan baik antara khuluk muamari dalane napas karo dalane pangane si ayam dua rongga terpotong dengan baik kemudian jenengan geletak na ayamnya geletak cengep-cengep megap-megap lubrak-lubrak lagi ngetok negeti ya lagi ngilang akan nyawane tapi karena jenengan kesusu terburu-buru selek kepengin mangan brut. Ya. Selek kepengin mangan iu, selek kepengin mangan ai, kepengin mangan pup, pengin mangan cewi. Selek kepengin mangan bruto, selek kepengin mangan cewi wi akhirip ayam-ayame dere. Nyembelih bener atas nama pangeran Gusti Allah. Kemudian terpotong antara khulukum dalane, napas wa mari kalawan dalane, pangane si ayam tersebut terpotong dengan baik. Geletakna ayame megap-megap lubrak-lubrak megap-megap lubrak-lubrak. Tapi jenengan ora kanti ora sabar alawis kenang peso iki cekel cekere lebok namaring ember isine banyu panas iki sing kadangkala sekora ini nih Maryati sekora sabaran Rika getih lagi mantul nyawa lagi ditokna kelawan si ayam niku kemudian karena salah kita apa salah kita kesusu selek kepengin mangan ayam susu kepengin mangan daging kesusu kepengin mangan cewi ingkung dan sebagainya ayam meh uruk esiana nyawane esi meh mati urung mati sempurna esiana nyawane megap-megap getih esi mantur kut getih esi mantur ora sabar cekel ceker lebok na dibelebok na maring ba banyu panas nang jero em hati-hati matinya terakhir ayam masih ada nyawanya mati terakhir matine ayam dudu sempurna penjembelihan tapi gara-gara ketilem dilebokna banyu matine ayam karena ketilem dadine batal walaupun ayame dewek tapi karena kesusu dadine haram mergane salah awake akhirnya apa yang terjadi sudah dibatang apa yang terjadi getih urung rampung metu ngecembeng neng jero daging dicacak bersih bareng digoreng dicokot isiana getih ya mangan getih gara-gara saleh kulon jenengan dadine haram kecuali getih itu memang bandel artinya najis yang dimakfu najis yang dimaafkan mereka ini bukan salah kita tapi salah ayam-ayamnya sing bleget bandel tapi dalam hal ini sudah menjadi salah kita apa? Kesusu terburu-buru ayam urung mati sempurna selek pengen mangan ayam dilebok namaring ember hasil siji dihukumi batang tambah maning ketinang jero ayam datine najis dobel-dobel wis dihukumi batang tambah bangkai temenanan getih mangan getih hukumnya haram kecuali wis disembelih bener disembelih bener, nyembelih bener, matine sempurna, wis dicacak-cacak, dipersihi lagi, ewontine mengko dicokot esane getih setitik, itu adalah darah yang dimaafkan. Mergane bukan salah kita, tapi nek sing gayamu di awal adalah salah kita mergane tergesa karena kesu ke tergesa ke. Allahumma shalli ala Muhammad. Nggih. Tadi imbang-imbang malih nomor 3
Biasanya Tengku Dasari anak kata-kata medit, pelit, bakhil, bin petitil. Contoh. Pertanyaannya begini. Kenanga panang kitab tasawuf tidak membahas perkara medit dan pelit, tapi yang dibahas adalah perkara ngarep-ngarep diwai akhire rakus. Nomor 2, kenapa di kitab tasawuf tidak membahas perkara sombong, tapi yang dibahas adalah perkara gila hormat? Jawabannya simpel. Kenapa? Tembung medit dan sombong itu orang mungkin diberikan kepada awake dhewek. Mesti kita berikan kepada orang lain dicap namaring wong liya. Oh, medit sih. Oh, sombonge temen, sombonge pol-polan. Sombong medit kita berikan pada orang lain. Pertanyaannya adalah ketika Nang Kudasari kan subur mriki nggih, apa-apa tukul ngaten bendera pe tukul. Nang mriki subur. Wit-witan, rembuyung, woh-wohan, kumadung, gembili, sekendi-kendi, ganyong, sekendrong-gendrong. Full luar biasa. Terus tanggane panen pelem, tanggane panen rambutan. Rambutan wit telu panen kabeh, pelem loro wite panen kabeh. Jenengan kan asik sebagai tetangga, asik. Panen paling ora ya nyong dinei 5 kilo gila, paling ora ya 3 kilo, paling ora ya gedange ya paling ora ya setundun rong tundun kepok lumayan kan digoreng. Wis berharap-harap ekspektasinya di dhuwur-dhuwurna. Ternyata nyata ter jebule cembuleke, heeh. Ternyata jenengan gambarkan asik, gedang rong tundun asik, pelem rong kilo asik, asik dan asik. Jenengan berharap-harap ekspektasinya luar biasa. Ternyata pelem-pelem ngara rong wit, ternyata gendul ngara telung wit, ternyata rambutan ngara telung wit, ditol kape tepas kape. Ana luwih nek mung dipangan dhewek. Hasil jenengan muni wong pelite kaya kae. Ngono sik lolodan peloke mangsa ora. Tongane elek jadinya. Oke, pertanyaannya adalah timbul kata-kata medit maring wong liya, timbul kata-kata pelit maring wong liya. Pertanyaannya adalah memang wong kae sing medit sehingga timbul kata-kata medit, apa jenengan sing ngarep-arep diwehi jebul ora diwehi? Ngarep-arep diwehi jebul ora di. Berarti salahnya kita dan salahnya dia pada-pada duwe salah. Saling salah dilarang saling mendahului. Begitu besti. Nomor 2. Tidak membahas perkara sombong. Kenapa? Kata-kata sombong kita berikan pada orang lain. Wong gawe sombonge pol. Wong gawe sombonge sombong amat. Sombong amat, sombong amat. Kayak film sidul ya. Sombong amat. Nah, ana wong lak jeneng le jagong juguren, cara bahasa Banyumas kan juguren karo medang celebek. Iya, medang kopi, medang celebek karo gorengan bulit. Jagong, rukun. Jenenge lagi jagong nang eper, juguran nang ngarepan. Ya lagi bilangnya apalah, guys. Ana wong liwat, rukun. Ora gelem takon, but wonge ning gluk, ora gelem takon. Sehingga jenengan timbul kalimat wong kok sombong temen ora gelem takon. Kan begitu. Wong kok sombonge temen ora gelem takon. Pertanyaannya adalah memang wong kae ora gelem takon karena sombong. Timbul akhirnya timbul kata sombong, apa juga jenengan sing duwe salah. Salah rikan apa? Salah adalah arep-arep ditakoni jebule ora ditakoni. Harap-harap disapa jebule mereka dia tidaknya nyapa. Karena harapan jenengan pengen disapa jebule orang nyapa, akhir kita mengatakan wong kok sombonge pol-polan, ngono kepaduk mangsora. Kan kita tidak tahu bisa ora takon gara-gara apa, apalagi lara untu, apalagi nguleti duit sing tiba mulane ning lubae. Kan orang ngerti, maka harapan kita ditakoni orang ditakoni, tapi kalau kita tidak punya harapan ditakoni dan tidak gila hormat, maka kita punya pikiran lain lah, ya orang apa paling lagi lara untuk jadi karepe husnudon, orang karepe suudon, karepe husnudon lah paling lagi ngeliti ducing tiba orang apa mungkin orang weruh, kan begitu, mungkin orang weruh mulanya orang takon kan kata ini gue mau nyelingak orang gelem takon, ya mungkin matanya minus.
Iki baik, dadi karepe napa husnudzon. Artinya apa? Kalimat medit kan kalimat sombong kenapa tidak dibahas di dalam kitab tasawuf? Mergane dua kata-kata ini kita berikan nisbatkan kepada orang lain utuh maring awake dhewek. Anane medit dan sombong kita juga punya andil-andil dalam kesalahan. Kesalahan kita napa? Medit, salah kita adalah arep-arep diwehi, jebule ora diwehi. Itulah kenang apa, Bu? Nalikane Zulhijjah nginjang, nalikane bulan besar nginjang, para kiai dawuh nek urung mampu korban wedhus, urung mampu korban sapi. Ibune korban sapi. Korban Mas dalam bentuk saset. Apa sih masako? Korban masako. Lah, sing aja korban perasaan wis. Disunahkan kulon jenengan nyembelih ayam. Tapi gue mlebune korban untuk bukan karena hewan ayam, bebek, entok banyak niku mboten hewan korban. Tapi nek urung mampu korban wedhus, korban sapi dan sebagainya, monggo jenengan nalikane ibadah haji, nalikane Idul Adha monggo nyembelih ayam. Nek duwe tapi aja nguni tanggane. Ayam, bebek, entok, apa maksudnya? Itu bukan korban, tapi tetap nyembelih, bukan korban. Kenapa maksudnya? Satu, latihan. Nomor dua, meramaikan hasanah penyembelihan. Nomor tiga, niki sing paling penting, ora ngarep-ngarep diwehi nang panitia. Soale akeh cerita. Nalikane malam takbir urung geneng esuk nambah daging apa ora, malam takbir padang gawe sunduk sate, malam takbir padang gawe ini preng bak nanti pagre tanggane dicolongi, perlu nenggo gawe nopo sindik sate, malam takbir siap-siap asik nyate asik pedus asik us pernah-pernah, harapannya besar kepada panitia masjid, panitia korban. Begitu Idul Adha, begitu sholat id selesai, panitia pada persiapan rampung nah dinteni bar duhur kayung amblen, bar ngasar kayung urung mari ngene panitiane, apa no kesingsal ya? Mungkin dina kedua hari tasrik ya wis dinteni dina keloro, dene urung ngene amblen bae. Oh hari ketiga kan masih boleh, hari empat hari itu lebih dari empat hari tidak boleh bagi-bagi sudah mohon ini untuk korban, tapi sodako biasa di empat hari itu, hari tasrik itu orang mampu nang hari hanya H plus 1, H plus 2, H plus 3 di hari tasrik kan begitu, sampai dina kepapat orang anak yang jujuki wah marah-marah tita ini panitia dan juga kelolo dan balung mangsa orang ngomongnya elek, ngomongnya dongane pernah itu terjadi, kata-kata itu muncul sebabnya sece arep-arep diwehi jebule ora diwehi, ekspektasi yang terjadi tak sesuai harapan di hati, sakitnya tuh di timbul kecewa ngomong elek maring wong liya, mulane disunahaken urung mampu nyembelih apa-apa silakan nyembelih apa ya darah. Ya darah boleh lah, darah ayam pitik yo, pitik. Ayam darane lurae. Lurae daran. Kata. Mbok ngesuk berburan, Pak. Ya Allah, ternyata kelebune penerbangan Pak Lure ya. Luar biasa. Penerbangan darah maksudnya. Mas, bandara, iya bandara luar biasa. Muka-muka barokah kota sari. Allahumma, Allahumma sholli ala Muhammad. Kata ni, jadi hidup ngaji ni ku imbang imbang. Yang ni mulanya pramilo hari ini sesarangan barokah jamiah Nahdlatul Ulama niki menjadi sebab dan menjadi wadah wasilah kita ngerti apa pandang alam dunia gara-gara guru-guru kita, gara-gara ulama-ulama kita. NU niki wis diridhoi kalian para guru kita. Laula murabbi lama arafna rabbi, laula ulama lama arafna al-anbiya. Kalau tidak ada guru-guru kita, lama arafna rabbi, kulon jenengan ora bakal kenal karo Gusti. Laula ulama, kalau tidak ada ulama, lama arafna al-anbiya, kulon jenengan ora bakal kenal karo Kanjeng Nabi. Kita ngerti Quran gara-gara sinten?
Kanjeng Nabi zaman era Nabi belum ada Quran. Quran mudun dari Jibril kepada Kanjeng Nabi, mudun kepada sahabat. Sahabat apal. Ditulis itu Quran zaman Sayyidina Utsman, tapi urungana tanda bacane, Pak. Urungana syagale, urungana harokate. Diparingi harokat oleh siapa? Namanya Abu Aswad Ad-Du'ali. Paringi harokat, paringi harokat. Tapi urungana titik-titike. Lah sing maringi titik-titik sapa? Nasr bin Asim, kemudian Yahya bin Ya'mar maringi titik-titik, titik siji, titik loro, titik telu. Nggih, titik dhuwur, titik ngisor mempermudah masyarakat perompong saged kepenak maca Qur'an. Artinya apa? Kita kepenak maca Qur'an itu gara-gara ulama-ulama kita. Langsung Kanjeng Nabi ndak bisa, harus ada jembatannya. Wong kulo duking ngriki lewat jembatan. Jembatan Patik Raja. Munggah kana Pegalongan, ya. Pegalongan sing munggah maning dugi gunung Tugel, niki jembatan adal dalan. Kula kon langsung terbang mriki mboten saged, tapi lantaran apa? Alat bantu. Lantaran apa? Jalan dan kendaraan. Sama dengan kita. Kita langsung karo Kanjeng Nabi bisa, tapi harus pakai kendaraan, harus pakai alat bantu. Sopo alat bantu kita? Guru-guru kita, ulama-ulama kita. Ibu kon kenal karo Kanjeng Nabi langsung ndak saged, ndak bisa, maka dibikinkan oleh namanya Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi yang namanya Maulid Simtud Duror. Simtud Duror. Ada yang namanya Sayyid Ja'far Albar Zanzi yang namanya Maulid Albar Zanzi. Lewat itu maka kita bisa ngerti agomo lantaran wadah namanya Jamiah Nahdlatul Ulama. Dari kita kepada guru-guru kita dari NU itu taruhlah kata panjenenganipun Mbah Gus Dur. Mbah Gus Dur diwulang Mbah Yai Wahid Hasyim, Mbah Wahid diwulang Mbah Hasyim Asy'ari, Mbah Hasyim Asy'ari diwulang guru beliau kathah diantaranya romo beliau Mbah Asy'ari. Mbah Asy'ari diwulang gurune kathah tapi kula matur salah satu diantaranya namanya Mbah Asy'ari diwulang kalian Mbah Khairon Mbah Garing Purwodadi. Mbah Garing Purwodadi diwulang oleh siapa? Mbah Abdul Wahid Salatiga. Mbah Wahid Salatiga diwulang Mbah Abdul Halim Boyolali. Mbah Halim diwulang sapa? Mbah Sofyan Tuban diwulang Mbah Jabar Tuban diwulang Pangeran Benowo, diwulang Pangeran Sambulasem, diwulang Pangeran Benowo, diwulang Mbah Cokrojoyo, Mbah Cokrojoyo diwulang Raden Mas Said Njang Sunan Kali Jogo. Mbah Kali Jogo diwulang Mbah Makhtum Ibrahim. Siapa niku? Namanya Mbah Sunan Bonang. Mbah Bonang diwulang siapa? Mbah Sayyid Ali Rahmatillah Raten Rahmat terkenal Sunan Ampel Surabaya Pak Dr. Mustangin Surabaya. Mbah Ampel Surabaya diwulang siapa? Rama beliau saking bunti maka meteng terwulang terloyo Mojokerto namanya Sayyid Jamaluddin namanya Maulana Malik Kibri Mas Moro kondi Sunan Gresik. Gresik dipulang putrane sapa Mbah Gresik? Putrane teng Mojokerto terwulang terloyo Sayyid Jamaluddin Al-Husain Al-Kabir terkenal Syekh Jumadil Kubro. Untuk mereka bu tereng nginjang damel acara Wali Songo numpak tayo apa sih tayo? Bis numpak tayo. Ibu senang ziarah mboten? Senang? Biasanya teng bunti nek ibu-ibu prombong lah ya Banyumas bunti berarti Karang Lewas Mbah Makhtum Wali Kuda Liman Raden Dalem Sandri pokoknya mandan ngidul setidik maring sugian Mbah Badawi ngomong ngidul maning etan serandil gunung selok aja serandil lear tilik semari kak gunung selok nonton Syekh Mahfud kang Riko ya Riko ngetan malih dugi Kebumen ngetan malih mangken Purworejo ngetan ngalor Mbah Hamid Kajoran Mbah Dalhar Watu Congol Gunung Pring nonton ngalor stedek dumugi teng Demak Semarang nonton Mbah Soleh Darat Asamarani Semarang letang ngetan Demak Bintoro Mbah Sunan Kali Joko ngetan Mbah Ja'far Sodik Baca Warsotik bin Sayyid Usman Haji Sunan Ngudung bin Sayyid Ali Murtado bin Sunan Gresik mulane lare-lare sok tembangan nang prompong Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim jajal mas sepiran adane ya Allah tinggul larang-larang ora dimoni si primen apa kerja bakti
iya ya, siap. Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim, Sunan Ampela Raden Romata, Sunan Giri Muhammad Ainul Yakin, Sunan Bonang Maulana Matum, Sunan Raden Qasim, Sunan Kalijaga Raden Sahid. Monggo monggo ya Rasulullah salamun alaik, ya Rabbi asyani wa taraji abadka ya ji ratal alami, ya Tuhayna laju diwal karami, diwal karami, ya Rasulullah salamun alaik, ya Rabbi asyani wa taraji abadka ya ji ratal alami, ya Tuhayna Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim, Sunan Ampela Raden Rahmat, Sunan Giri Muhammad Ainul Yakin, Sunan Bonang Maulana Maktum, Sunan Drajat Raden Qasim, Sunan Kalijaga Raden Sahid, Sunan Muri ya Raden Umar, Sunan Kudus Jajo diwal karami, ya uhailal jo deng. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya iki rasa atus grup Hadro Gema Ar-Rahmah Kutasari. Ibu senang solawatan, secara tidak langsung mengamalkan Quran. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Nggih. Pertanyaannya adalah jenengan regudukan rombongan, mangkat maring acara Kutasari Prompong bersolawat. Memang jenengan semangat solawatan, semangat moto solawat. Apa mereka hadroeh ayu-ayu? Apa mereka sing nutung ganreng-ganreng bagus-bagus? Memalini kising tengahku, bujang 17 tahun. Pola-pola tuh. Gantengnya il, pokoknya gantengnya il, luar biasa. Mbae semangat, memang jenengan senang solawatan. Tapi ini yang dikatakan nguri-nguri ajaran lama, apabila itu baik dan menerima ajaran baru yang jauh lebih baik. Al muhafadzatu ala qadimi salih al ahdu bijadidil aslah. Nguri-nguri ajaran lawas, ini kan ajaran lama. Anak acara tumpengan, ajaran lama. Tapi oleh Sunan Bonang dirubah ke piacarane, itu tumpengan, itu kepungan, nggak dalan melebune Islam. Nyatanya sampai sekarang semakin baik dan semakin baik. Acara tumpengan kumpul, mengamalkan juga Pancasila. Pancasila satu, ketuhanan yang maha esa. Nalikane menjenengan kumpul kepung-kepung-kepung-kepungan, selamatan sing diwaca wirid Allah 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 Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, qul huwallahu ahad, laisa kamitslihi syai'un. Cara bahasa nasionale ketuhanan yang maha. Nomor dua, kemanusiaan yang adil dan beradab. Kemanusiaan sing kumpul wong kabeh langkah demi teh. Manusia kabeh yang adil dan beradab, orang betak-betak nah beradab, mangkat kepungan beradab. Ramane nganggo kupluk ibune pakai busana sing brobot sae, apik nutup aurat, sopan, bebas sopan. Ora mungkin mangkat tahlilan kursempakan tok ya ora mungkin. Berarti orang beradab, tapi wong talilan beradab. Orang duwe lah golet nak sana nek penting sopan nutup aurat. Sarungan dure ya batik-batik mborak kublukan berat
adab. Nomor tiga, persatuan Indonesia. Bahasa nasionale. Jadi berkumpul, muter, ngedepeng, tumpeng, loro, tumpeng, telu, anak tumpeng apa sing tumpeng pitu, tumpeng robyong, tumpeng uruping damar, tumpeng untup-untup, tumpeng tepak kebo. Oke, belajar semuanya. Tumpeng apa mau? Tumpeng robyong, tumpeng robyong, tumpeng untup-untup, tumpeng uruping damar, tumpeng tepak kebo, tumpeng ngisi, tumpeng kendit, dan sebagainya. Tumpeng warna bit itu misale biasa ya, tumpeng biasa wis bro kono. Persatuan Indonesia, berkumpul bersatu. Nomor 4, kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat. Ana sing mimpin, ana sing dipimpin, jenengan makmum ramah kiai imam ngimami hadzal dzikri fa'lam annahu muni kabeh kompak la ilaha illallah la ilaha. Semangat tumpenge gede. Tumpenge gede, semangatnya pol. Nah, sing nomor 4, nomor 5 ge sing paling penting, Pak, keadilan berkat. Bagi seluruh rakyat kota. Iya. Cara bahasa nasional keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Mulane hanya NU yang mampu jawab urusan krisis moneter. Soale departemene kadah menjawab krisis pangan, departemen tahlilan. Mangan, departemen muludan mangan maning, departemen rajaban mangan maning. Mungko bangsa nurung sing perkara kematian, dina pitu mangan, dina patang bulu mangan, dina satus mangan, dina sewu mangan. Wong jawaban yang jenenge mangan mangan. Tapi panganane sing didongani panganane barokah. Bocan dablek kaya ngapa? Dikandani angil mlebu kuping tangan, metu kuping. Kuping tangan mental. Angil dikandani bocane ora karo jejek karo tungkak angil ngandele. Bocah angil dikandani kaya ngapa? Jawabannya cuma satu dari para kiai, kowe kon mangan. Panganan pripun Pak Kiai? Panganan sing barokah. Panganan kenapa nek dikandani mungkin bisa tertolak, tapi perkara panganan gelem ora gelem, campur darah, campur daging, campur balung, resep nang sanubari balung sum-sum nggih. Mulane kenapa panganan barokah didoakan oleh kiyaine ben bocah dijaga karo Gusti Allah. Nang alam dunia sing dijaga langsung oleh Allah mudune munggae hanya Al-Qur'an. Inna nahnu nazzala dzikra fa inna lahu laha fidun. Qur'an, maka panganan diwacakna Qur'an, banyune diwacakna Qur'an, panganane panganan barokah. Campur daging gelem ora gelem sih, campur daging, dagingnya sekujur tubuh berkah, getih mengalir tekan otak, otaknya membawa sebuah kebaikan. Sing gelem ora gelem itu barokah Qur'an, langsung kemempel nyanubari nyawiji karo au awak. Mulane niki walaupun ketone mongan mangan mongan mangan, tapi isinya adalah sholawat dan Al-Qur'an. Tapi lantaran budaya kumpul dan makan-makan, tapi intinya adalah saripatinya adalah isine Al-Qur'an. Barokah Qur'an nggih, satu budaya. Mulane ibu di sana yang mempeng sholawatan, apa memang senang sholawatan, apa karena niki wau? Coba siki nek solawatan tanpa irama, buten seneng buten. Monggo ibu-ibu sarang-sarang solawatan kersanipun barokah mengukul pemimpin Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Rasulullah. Salamun alaikum. Ya Rafi Asyur. Ni wa daraji. Anfadai yaji. Monggo sarang-sarang. Rodal alami. Ya huwilal aju. Diwal karami. Ibu yang rasa nih bung gendong apa kaya. Maka kita senang solawatan mengamalkan Quran. Seneng karo Kanjeng Nabi, mahabbah datang Kanjeng Rasul, tapi dengan irama ada faktor pendukungnya ben semangat. Napa niki? Misale kados metodenya Habib Syekh suwanten niku dasare putune Kanjeng Nabi, ditiru ya ora bisa. Ning kula tak tiru, ora urusan. Walaupun ora bisa, tapi tak tiru, ben tiru. Suarane lho, tak tiru suarane. Jane mboten saged paksa mawon ben kesasaban barokah putune Kanjeng. Ngenteni ya kamu ya. Nadane Bayati. Oh. Duhai
senangnya pengantin baru, sing kesel sing rewang. Iya. Duhai senang. Ya, ya. Muhammad. Pasna lambene nyong, pasna lambene nyong. Muhammad. Qala ya Rabbi. Suali ummati ba'di Muhammad. Nah, kan wis pas karo lambene nyong ya. Qala ya Rabbi. Suali ummati ba'di wa sammi hum minaz zambi wa ghafa Rabbuna Allah wa sammi hum minaz zambi wa ghafa Rabbuna Allah. Habib Syekh. Ya Rasulullah salamun alaihi. Ya Rabbi asyani wa antaraji adbatayani ya Rabbal alami. Allah Allah ya Uhayn al-Jud wa ya Rasulullah salam salamun alaik. Ya Rabbi asyani wa taraji anta tayyati ya Rabbal alami. Allah Allah ya Uhaylan Nabi Muhammad sifat-sifate pun mboten wonten cacat-cacate sae akhlake lan martabate tiyang kang muji terang repote sebab wajahe ketinggal jelas kados rembulan tanggal 15 wateke sabar manahe ikhlas tapi yang miskin Ba'e walas ya Rasulullah salamun alaik. Allah Allah ya Rabbi asyad adbatai yaji ya Rabbat alaik. Allah Allah Maulaya salli ala habibika Mustafa salim ya Rabbi ala nabiyika al-mujtaba salim ya Rabbi ala nabiyika al-mujtaba Maulaya salli habibika al-Mustafa salim ya Rabbi nabiyika al-Mujtaba salim ya Rabbi ala nabiyika al-Mujtaba wa lila man da' Muhammad wa Bakar ini sidik khairan sidiki sidiki sayyidil khulafa
نرجمع فدلل مولا النعيم لنا بشفاء مولا يا صلي على حبيبك المصطفى سلم يا رب على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى اللهم صل على محمد. Satu faktor kebudayaan. Wong Jawa kon ngucap syahadatain angel penake sekaten. Kon ngucap kalimat syahadat kaputan metune kalimo sada. Mulane ketika Islam mlebu teng Banyumas, karesidenan Banyumas. Karesidenan Banyumas digawa maring Banyumas itu yang namanya Islam itu nengkene wis ana agama dhewek. Arem gawa masjid, wong Jawa masjidnya gede pak. Dulu namanya Sambara Budura, arsiteknya jenenge Empu Gunadarma. Namanya Sambara Budura, cara wong Baturaden kenale Borobudur. Masjidnya gede banget waktu itu. Arem gawa kitab, kitab apa? Sulam Taufik, Safinatun Najah. Wis anak waktu itu, kitab tentang sosial. Namanya Sota Soma, karangan Empu Tantular. Nomor 2 tentang negara yang baik ada di dalam kitab namanya Kertagama, karangan Empu Prapanca. Arep gawa apa? Kitabe wis ana, negara sing apik wis ana, sosiale wis ana. Sosial wong Baturaden orang nguyahi. Mulane perkara unggah-unggu, tata krama belajar maring wong Jawa, tata krama unggah-unggu. Wong Jawa kalau bahasa Indonesia itu saja. Coba jenengan maring Jakarta. Maring Jakarta. Mriko. Takoni anak putra-putrane, "Dek, bapak lagi apa? Bapak lagi ngapain?" "Tidur." "Ibu tidur." "Adik tidur." "Kucing tidur." "Apa bedane karo wong tua pada tidur? Kucinge pe tidur." Yang mampu membedakan tentang sosial dan strata sosial seorang yang menghormati sing lebih tua hanya bahasa Jawa. Unggah-unggunya ada nopo bapak sare, ibu sare. Yang lebih tinggi lagi wonten pak namanya nendro, itu bahasa keraton nendro, nggih bahasa dalang ya kena bahasa dalang nendro. Rada mengisor yang umum bahasa kerama sare. Ibu sare, Pak D sare, Pak Yai sare, Pak Lurah sare. Awak kedewek turu, kekasih kita bubu, bobo. Es angel teman mau ngapak kena iya, mau ngapak ngomong bahasa Indonesia tetap wagu bukan apa. Itu kamu jangan di situ, nanti kamu kejengkang jangan di situ. Lah ya gado. Jangan di situ nanti, nah jangan di situ. Itu suketnya dibeduli dulu itu. Suketnya dibeduli dulu. Ya Allah, nggih, ini lah ngomong Jawa kena logate, masyaallah. Mulane logat, kembali kepada logat. Logate ngapak, logate Surabayaan, logate Blitar, logate rata ngulon, Panaraga, Ponorogo, Madiun iku logate beda-beda. Mulane Quran mudun kepada sahabat logate beda-beda. Aja karepe gebuk rata, mulane jenengan aja kaget nek wonten qori atawa qariah maca Quran. Wadduhi wal laili idza sanji ma wadda rabbuka wa ma quli. Minggu yo jenengan. Aja kaget logat qiraat sab'a qiraat asyara wonten Imam Al-Kisai wonten Imam Nafi punya qiraat masing-masing muride Kanjeng Nabi ora kang Kutasari tok ora kang Baturaden wong Indonesia tok waktu itu urite Kanjeng Nabi ana sing kang Afrika wonten sing kang pundi teng daerah mriko wonten negara sing ora bisa ngucap wadduha wadduha nang Kutasari kepenak wadduha penak tapi ada sebuah negara daerah Sudan Maroko Libya ngucap wadduha abot kepenake wadduhe walaili idza sanji mawaddanga rabbuka wa maquli.
ya sama jenengan, jenengan kurung waduhai, jenengan guyu lakak-lakak pada ketika jenengan maring daerah Libya mereka, daerah Afrika mereka, kon ngucap jenengan ngucap waduha diguyu wong kana logat, logate masing-masing kepenake sahabat model sing metune kepriwe lesan. Lesan ini enggak bisa dirubah. Lesane wong Bali enggak bisa muni tak kok ndak bisa metune tok. Beli putu dari Bandung. Tok. Wong Sunda ngucap fa raisa metune pak. Syifa sipa. Silvi silpi. Syafa sapa. Ana sing jenenge Syafa. Ayune nduk. Wong dike kok, wong dike. Jawa Barat skip, Jawa Barat skip. Tomai Gajah Mada nyong kok oleh wong Jawa Barat. Nah. Wong Jawa Barat sampean. Jawa Barat, Jawa Barat. Oh, Jasun. Oh, janda Jawa Sunda. Oh. Janda ke Jawa Sunda. Mulane nyong wingi maring Baturat endi? Mereka ya Allah, Pangandaran, Baturaden. Paring Pangandaran, masyaallah ana pelang gede banget. Nyung tertarike pelak sop janda. Sop janda. Pikiranku ya warna-warna lho ya wong jeneng bujang ya. Pikiranku warna-warna, sop janda. Anu apa itu? Jaku ya sing gawe apa sing masak iki jan ya. Kuala sebule sop Jawa Sunda. Lha itu disingkat. Janda semakin di depan sekarang Mas. Ya Allah, Allahumma shalli ala Muhammad. Oke, okay, wong Jawa, Jawa Barat sampean. Asline kene. Asli Jawa Barat, berarti enggak bisa bahasa Jawa. Enggak bisa. Ente apa ya? Tetiasa, orang biasa bahasa. Inu. Itu mamahnya, masya Allah. Jawa Barat ibu ibu, mana Jawa Barat? Cimahi, ya Allah nyong didulur karena. Ada loh, saya punya dulur di sana. Tapi kan konyong neng Bojokorong Jawa Barat, tuh Gajah Mada mau. Gajah Mada kan barangnya karo wong Jawa Barat aja lah yang ngutumi Gajah Mada. Iya. Wis oleh wong Batu Raden bae wis lah. Allah ya Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Kembali ke pengajian laptop. Ada. Jadi satu faktor kebudayaan. Maka Wali Songo dulu sempat mumetak. Maksudnya mumetin apa? Kenyong ngarep gawa apa ye? Maring wong Jawa ki gawa apa? Nyong wong Jawa apa duwe? Agama wis duwe. Langgar tempat ngibadah wis duwe. Ya sudah, maka metodenya Sunan Ampel Surabaya iki Pak Kiai Mustangin Pak Doktor. Niku Sunan Ampel punya metode, lait metode penelitian. Wali Songo sudah mempelajari itu, dipelajari metode penelitian apa ya? Nyong ngarep nandur Islam nang tanah Jawa. Maka dibikinkan metode kepriwe carane nandur ben ora kerasa ditandur tapi cukul. Napa? Ditandur wini ya metu anake kan kudune tandur wini ya meteng pisit tapi niki mboten tandur wini ya metu anake anak karo ibune meteng bareng pari tanduran pak pari maka dibikinkan metode seperti itu ya sudah sikir nggawa kang arep nggawa apa nggawa kang arep nggawa masjid ora bisa tandur bae tandur napa pak kiai napa mbah sunan tandur bae langgar arep gawa ustadzun sayyikhun ora bisa nang Jawa wis ana tandur bae napa kiai kiai nang arep ndak ada anane nang Baturaden anane nang Jawa Jawa Timur yai angger nang Jawa ki Ki Ageng Sela nyekel bledhek Ki Ageng Ulin nyekel randha Ki Ageng Sela, Ki Ageng Ki Gede Mataram, Ki Ageng Mataram, Ki orang yang dihormati wong Jawa namanya wong Jawa Tengah, Ki Radangetan Jawa Timur, yai maka tidak tekna siji orang yang dihormati dengan ngalimnya, dengan karomahnya, keramatnya,
dadi siji ki karo yai dadi neki sing gelem ora gelem kalimat kiai rebutan karo jeneng kebo. Kebo kiai selamat, Pak. Kebo kiai selamat. Anak kereta kencana tumpakane Nalendra, tumpakane Raja, jenenge juga kiai. Kiai Gurdo, wonten kiai Kanjeng Nyai Jimat, wonten kiai Gurdo dan sebagainya. Yaksa niko niku Gurdo Solo Jogja Nyai Jimat Roto Praloyo tumpakane jenazah para raja pakainya Roto Kanjeng Kiai Roto Praloyo. Bahkan ada kiai tapi menyebarkan Kristen, namanya Kiai Sadrah. Iku agamanya menyebarkan agama Kristen. Orang mau menung satok apa wujudnya payung kiai tunggul nogo. Kemudian onten kentong namanya kiai Kanjeng Kiai Mendung, kiai mendung onten Kanjeng Kiai Mendung. Bendera Kanjeng Kiai Pare Anom, onten Kanjeng Kiai Tunggul Wulung dan sebagainya. Keris kiai setan kober kiai pleret, tombak kiai sing paling ampuh tombake kiai Senggol Modot. Tombake paling ampuh, Pak. Ora bain-bain, senggol terus meteteng-meteteng Senggol Modot. Kebar ke mulane iki barokah nika ke mbak ke sing mbak-mbak mas-mas. Berarti wong bojo niku kula takon, Pak Kiai, bojo niku pripun? Bojo kuwe iki mbukak dalan loro, nak. Napa, Mbah Kiai? Siji dalan rezeki, loro dalan Mbak barokah, Pak Haji. Aduh, aku ternodai. Ya Allah, nggih niki barokane nikah. Allahumma shalli ala Muhammad. Satu faktor budaya. Maka gelem-gelem seperti itu ya sudah tandur, maka kaya tanduran pare ditandur wini eh ibune ditandur mengkau tukul anake. Ya sudah, masjid ditandur langgar pe wis anak induke nang kono. Ya sudah, sing penting ku metu anake. Hasile ibune karo anake meteng bareng ora apa-apa, tandur bae langgar. Masjid kan anake. Langgare induke wis ana nang tanah Jawa. Ya sudah, mengko tukul masjide alon-alon, hasile adalah pada akhirnya meteng bareng. Ya sudah, masjid dadi kenale masjid. Mone ditandur nama langgar. Ustaz, Syekh, tandur bae kiai. Tilmidzun, muridun, tandur bae jenenge santri. Sudah, metodenya Sunan Ampel. Maka padi, maka tak ijo royo, royo tak sengguh pengantin. Ilir, ilir. Yar diringi, Mas. Sangone tukang rejene, Mas. Halo, salaman dulu, salaman. Oke. Giginya kemana giginya? Ya Allah, siap. Ilir, nak masuk ya, Mas. Ya. Ilir, ilir. Tandure waso milir ta ijo royo. Senggu pengantin anyar bocah angon beneno blimbing kowe me.
dong dong. Apik ya. Sip. Saking bunti mas, jangan saking bunti. Baturaden. Oh, Kutasari. Baturaden. Ya benar sih, kecamatan Baturaden. Nah, itu papan sing nyana. Tua enam tanang. Pancen. Ora apal jenengan. Apal napa mboten? Diapalna lagune dhewe kaja nganti il hilang. Lagu mu lekono-kono dipelajari lagu dhewe ora gelem dipelajari. Wo wayang ngong reritu ora ilang saka ing pandulu. Apal Baturaden ora apal. Ne mas papajan kok aja mlayu saka pangeranku datyo tambah tresno mencing ono angin kalbu nungguin aku ya Bu ya. Nggih, niki sedaya satu budaya. Aja kaget karo Islam Nusantara. Maksudnya metodenya. Nomor 2 faktor perkawinan. Betapa onten duria Kanjeng Nabi namanya Maulana Ishak Lamongan menikah dengan putri Raja Blambangan Prabu Menak Sembuyu Bajul Sengara. Anak wadone namanya Dewi Sekar Dadu. Asli Jawa. Namanya Dewi Sekar Dadu binti Prabu Menak Sembuyu Bajul Sengara. Asli Jawa. Tapi mergane petanine dasare pinter, sawahe diolah wong wadon kan kaya sawah. Nisa hukum harsul pakum. Diolah nang petani dasare halim pinter ahli riyadhah, ulama besar keturunane Kanjeng Nabi, dzuriyah Kanjeng Nabi, luar biasa. Akhirnya punya putra dari pernikahan itu namanya Sayyid Ainul Yakin, terkenal le Sunan Giri, jalur pernikahan. Nomor 3 pangislaman jalur nopo pondok pesantren. Maka di awal kula matur kita ngerti apa-apa dari guru-guru kita. Wadahnya NU. NU niku kaya truk. NU niku kaya truk. Kenapa ora bisa banter muat wong pirang-pirang? Sing isih seneng mabok ngene mlebu NU. Sing isih seneng ngene mlebu NU. Jenenge seneng remi ana mabok ana apa NU madai itu mulane NU ora kena dimlaku banter. Kenapa ya kaya wujude truk alon-alon asal kelakon selamat sampai tujuan. Mergane nopo NU ulama NU pakai prinsip nopo prinsipe Kanjeng Nabi akhlaknya dulu. Karena yang namanya ulama itu kayak bengkel. Bengkel sih privasi, bengkel niku motor sing mlebu bengkel, motorannya apa motor bodol. Ya motor bodol. Maka kiai ini kayak misalnya ceritanya Mbah Hati kiri ke Sumo. Berarti nopo al ulama yang duruna ilal ummah bi aini rahmah. Seorang ulama adalah yang berilmu dengan sanad ilmunya memandang siapa saja dengan penuh kacamata kasih sayang. Ya ini kasih sayang mabok ini nah mabok ini sengene sengene mbak kiai yang pengen sholat tapi si tatoan ini seorang apa pengen ini sengene menungso tuliana usiane menungso tuliana anak bosen ini siki sampean mangan sate setusuk rong tusuk ya seneng 10 tusuk ya melukek anawa ya sengene bakulah si tatoan beripun sholat wong tatoan sembayangnya sah. Tapi sing urung tatoan aja tatoan. Kan kaya niku sing gulung pun tatoan pripun Mbah, sing penting sholat. Lah sing barang kaya niku ana tambahane sing urung tatoan aja malah nambah tato. Sudah sing wis kadung ka, kadung yang lalu biarlah berlalu tapi mengarepe diperbaiki yang jauh lebih baik. Kaya niku Mbah, iya. Akhirnya ditampak wonten kisah Mbah Hati kira ke Sumo. Mbah Hati kan yai Demak alus. Lah sing teka wong ngapak, ora ngapak ora kepenak. Ya kasar apa nane kayak bawor-baworan baik. Sowan mereka. Berarti halus, piyai wetan halus, atau pakai mustangin pak dokter halus, Banur Halim halus pak dokter,
Yai grubuk pundi Pak? Boyolali. Boyolali. Lah kita wong Kaduraten. Ya nane kaya kiye. Arep kebriwe. Sawan mriko. Assalamualaikum, Mbah. Waalaikumsalam. Sopo toh sopo? Kula niki saking Parakan Sanggah. Kuwi ngendi? Banjarnegara. Oh, we kula niki. Kasar biasa, tapi manane kaya niku. Kula niki saking kulon wetan. Pundi? Banjarnegara. Badhe napa nak? Sepisan kula silaturahim. Matur nuwun kaping pindho nak. Kaping kalih niku kula badhe nyuwun wirid. Nyuwun amalan. Ben ngopo? Ben usaha niku lo lancar. Lha kowe usahane apa? Kula usahane begal karo maling. Apa usahamu begal karo maling, Mbah? Ngono. Nggih. Kalau tidak pakai kacamata kasih sayang mesti diusir dari awal-awal. Balik, ini bukan tempatmu, tapi pindah. Al ulama yang turun ilal muhabbi ain rahmah dirangkul dengan penuh kacamata kasih sayang. Kiai bengkel sing teka ya motor-motor bodol. Ngene-ngene. Gatot Gusmik. Gusmik itu tidak hanya terkenal wali tapi juga terkenal alim. Kalau Mbah Mik mboten alim enggak akan tercipta zikrul ghafilin. Tetap dari awal cuma kita kenal Gusmik wali. Gusmik jaduk wali itu kan, tapi kita tidak tahu ternyata Gusmik juga alim. Kalau tidak alim tidak mungkin tercipta zikrul ghafilin, tidak bisa. Cuma kita kenali mung jabane Gusmik wali ngurusi sing nang daerah-daerah gelap, tapi mboten, semua itu diawali karena seorang yang alim. Maka ilmu ada dua, satu ada ilmu dirosah, nomor dua ada yang namanya ilmu wirosah. Kita kenal Sunan Kalijaga ngeduk lemah dadi emas, jaduk perkara ni wirosah. Karomah ceritane karomah dan karomah. Tapi karomah tidak akan terjadi kalau tanpa yang namanya dirosah. Pendidikan dulu dari guru-guru beliau. Maka Sunan Kalijaga waktu itu Beranda Lokajaya nyantri kepada Sunan Bonang, Mbah Makhtum Ibrahim Jagong Krok dihancurkan ati sing atos diremuk ben lemah lembut. Napa? Ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum. Tiwirid ya hayyu ya qayyum telung tahun. Ternyata Mbah Cokrojoyo melu-melu Mbah Kalijaga nyong pengin kaya sampean. Napa sih? Ben perek karo Allah. Ya sudah tiru aku. Dulu saya diulang oleh guru saya Mbah Bonang kalimatnya ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum. Mbah Cokrojoyo orang Jawa kon ngucap bazar kabotan ya hayyu ya qayyum. Metune yo kayuku yo kayumu. Malah sekobong geseng jadi ini Sunan geseng Mbah Cokro Joyo. Tidak bisa kalau maka kita kenal Sunan Kalijaga wali ngadepi preman se-Jawa. Tidak bisa seperti itu kalau tanpa yang namanya dasar pendidikan dasar namanya ilmu dirosah. Kita kenal mung wirosah wali, wirosah warisan dari Allah, wali wirosah. Tidak bisa kalau tanpa diawali yang namanya ilmu dirosah. Karena wirosah adalah bonus saking Gusti Allah. Orang kan nanti peng-peng nak. Kita ngepeng-peng nak nih. Perkara ini dirosak. Perkara wirosa ini kubon. Perkara keistimewaan, kelebihan, anugerah itu bonus. Mauna itu kalau Nabi kan mukjizat, kalau wali karomah. Kalau kita kelebihan yang diberikan oleh Gusti Allah itu bonus. Jenenge bonus ya kudu ana pokoknya dulu nembe oli bonus. Pokoknya nopo ngaji, ngaji dan ngaji datang boro guru. Itu namanya dirosah. Ilmu dirosah, ilmu dirosah. Nomor dua namanya ilmu wirosah. Maka kulon jenengan bisa ngerti sholat, bisa ngerti carane puasa. Sholat boleh digebuk rata. Kalau sholat tanpa ulama, tanpa kiai kita bingung. Dari kiai nggak sholat kan ana ruku ana sujud ya mas? Iya. Berarti nek sholat jenazah yang ngurup karo sujud ya mas? Kita tidak bisa seperti itu kalau tanpa ulama guru-guru kita. Coba sih kaya ngerti tanpa guru kita, tanpa kiai kita, sembahyang jenazah digebuk nganggonir sujud karo ruku. Mukanya ceritanya Abu Nawas. Abu Nawas mien niku pernah sholat jenazah, tapi karena suwe orang sembahyang jenazah lupa sembahyang nganggo ruku karo sujud. Sing kaget mburine lho. Jadi sembahyang jenazah nganggo ruku sujud, tapi wong Abu Nawas kecentok menggok. Cari alasan. Abu Nawas, opo. Jenengan kepriwe sih? Lah priwe. Masa sembahyang jenazah nggo ruku sujud, nembe dong. Oh, mik berarti kaya kowe. Tapi daripada malu, cari alasan. Ayo. Pengen ngerti pisan mik sembahyang ruku ana sujud ana bareng. Nang apa? Ki mik yo wangsit. Wangsit daripada isi.
Wong Abu Nawas akale akeh. Wangsit apa? Mikir mikir nas lentingan ana wangsit. Apa? Mikir ceremoni ini ke kudurku sujud. Kenapa? Kita dosa ni mayite akeh banget gay. Mulane ndak tahu ku karo sujud. Oh kaya gue, kaya gue. Ya wis ora apa-apa. Lah hari kemudian untuk pelajaran apa? Baru anak mayit sembahyang jenazah lagi baru tanpa ruku tanpa sujud. Begitu sembahyang jenazah tanpa ruku tanpa sujud nyolati jenazah selanjutnya sing seneng keluargane mayit. Alhamdulillah Abu Nawas selesai sembahyang tanpa ruku sujud berarti bapakku dosane ora pati akeh. Lagi ngeyel be anak ilmu ilmune niku berarti napa wonten tiyang tenggene Mbah Hadi Mbah kula niki badhe nyun wirid wirite ngopo kula ben napa bau rezekine gampang usahane lancar lha usahane napa bau begal karo mal malik ya wis al ulama yang turuna ilal umma bi aini rahmas ngene diterima dengan baik dan benar oleh Mbah Hadi ngene nah apa yang terjadi wis ayo kowe pengen dadi wong sing sekti nggih dadi maling sing top-topan nggih dadi bajingan sing tengik nggih kok kaya Dursasana ya jagat dewa padoro mau kaya Dursasana dur kowe goro sasana nggon berarti senggon-nggon senengane gor goro Raden Har ya Dursa sono guyu lakak-lakak ngeleng entuk nang bayang Mbah Lurah nang bae wis tuku gamelan Pak larang-larang ora dinggung-gungan gamelan wayang semiliar wong tuku wayang gamelan kok kan mubah tinggung ya. Ya, sing penting gamelane kanggo perkara dalange ora kudunya. Sing penting ya udin dalange. Wes. Iki niku mawon ngene. Allahumma shalli ala Muhammad. Wis yo, siki kowe kepengin wirid ben wong sing ngambung. Nggih. Mari mburi masjid. Dulu belakang masjid niku wonten balongan, wonten rawa gede blumbang ya. Niku rada jero. Yo, kowe wis bisa wudu apa urung? Dereng, Mbah. Wong kulo sama kali urung tau kenang banyu wudu. Ya wis, ayo ngene-ngene. Napa, Mbah? Kowe jegur mari ngono. Pripun sih? Iso wis adus nang kono, uculi katokmu, klambimu adus. Kungkum nggih. Silema. Nggih, silem ciblon ngoten niku. Wis rampung, Mbah. Mentas. Katokan. Pun, klambin wis rampung. Yo saiki salat. Tapi kula dereng saged salat. Kados Kanjeng Nabi ketika ditakoni sahabat jawabane napa sallu kama raaitumuni musolli salatlah kalian seperti kalian melihat aku salat tirunan bae bae nglakoni apa tirunan nggih bae mengko ruku kowe ndingluk bae sujud kowe nglabruk nggih tirunan nggih sembahyang hajar 2 rakaat selesai salat selesai 2 rakaat Mbah Hadi kemudian berbalik badan ngendika karo tiyang niku nak iki ana wirid lakoni yo lakoni ora yo ora apa-apa mboten Mbah kula siap tegese walaupun preman dia punya jiwa yang kuat siap temenan nggih siap jiwane jiwa tentara siap pun nyolong ya siap pun wirid siap ya wis jagung nggih kowe maca Allah terus niku Mbah ya pinten jam proses suwe-suwe sing rutin Allah dilakoni selama 40 dina kula jenengan 40 dina nek niki mboten siap. Jadi ada sisi yang kita contoh, sisi semangatnya walaupun sekalipun dia preman, tapi nopo semangat pun nyolong walaupun nyolong jazregep pun wiridan yang kuat. Siap. Nggih. Nah, nggih, isin kali tato ning kula. Tatoan, tatone temen jaman nongkon tatone gambar naga. Naga. Barang tua kenang tipes gambar cacing. Melehot, Pak. Lah ya, zaman nom nyekel pasar gogoh premane. Wo, di wonge wani tembeling wani gelut ta, gambar Garuda, gambar manuk elang war mangsa iwak barang tua. Manuk dara kene cilik. Imute pol ngene. Darane dara blewuk meneng iki, Pak.
Ya Allah. Coba aja. Nggih, siap. Menan. Nggih. Ya Allah. Ya. Patang bulu dina kowe jago nang jero masjid sakane papat. Milih bagian kidul wetan. Nggih. Jago ngote telu patang bulu dina ora kena menyat kecuali satu. Salat jamaah. Nomor dua batal wudu. Nggih. Ora kena menyat kecuali satu sholat jamaah rampung jamaah balik maning jagong dan batal wudu sing uyo entut balik maring pewuduan kembali ke tempat wiritan mah malih siap tenan nggih makane perkara makanan pripun mbah perkara panganan panganan bahasa Inggris itu cekekan perkara badrogan pripun mbah perkara makanan gampang urusane mbah kowe mangan pirang dina tek teker tek paringi lebih nggih terima kasih mbah ya. 40 hari berlalu, 40 hari lesan Allah, Allah, Allah. Bokongnya panas kayak ngapa ditahan Allah, Allah, Allah. Hati neko nambah Allah, Allah, Allah. Maksudnya nopo wa asyiru kaulakum awijharu bihi innahu alimun bidatis sudur. Allah, Allah, Allah. Lesan dikembleng, hati dikembleng, bokong dikembleng, sikil dengkul geringgingan aras-arasan dikembleng, semuten dikembleng. Semutan dikembleng jagong krok Allah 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 ngenteni wong turu arep maling pe kuat engkon wiridan ora kuat kan kaya niku ngenteni nang kebon-kebon cokoti lemut pe kuat kon wiridan padha layak leyeh padha bentele leyeh padha ora kuat lagi kon ngenteni sing diomah turu arep maling ngenteni nang isor longan ngenteni nang jabang isor kandang ayam pe kuat cokot lemut kuat kon wiridan ora kuat niki semangate prewangan siap ya patang ulu dina rampung patang ulu dina mripat dikembleng sawangane nopo onten 40 hari seorang ulama besar kiai besar 40 hari ketayalan kangelan gawang nampan isine panganan santrine wonten santrine ada tapi mbah hati dengan semangatnya nguluwen dah tamu padahal tamune dudu wong ngandim tamune dudu kaji tamune dudu wong apa-apa mung trimat begal mung terima maling tapi semangat teh pengen dadi santri ning Mbah Kiai bagi juga semangat gula wenta premanter sebut 40 hari bukan waktu yang sedhela bukan waktu yang singkat jagung 40 hari jujuki panen 40 hari rampung tirakat riyadhah mripate premane dikembleng lesane dikembleng ati dikembleng pokong dikembleng wadah yang namanya ngaji mempersiapkan wadah perkara banyu udane mudune kapan terserah pangeran sing ding kita nyiapaken wadah daripada udane mudun orang ana wadah percuma sing penting kita ngarep-ngarep wa wadah gawe wa wadah kita ngaji itu gawe wadah perkara apik ora apik urusan keri penting kita ngaji gawe wa wadah hidayah saking Gusti Allah kapanane Allah nurunkan hidayah niku urusane Gusti Allah cara gampangane sing penting nang kutasari nang isore talang ana embere perkara banyu dan kapan mudun urusane Allah tugas kita nyiapaken utu ngenteni udan bukapan terserah pangeran urusan kita adalah nyiapaken wadah dadi mengko udane mudun maring talang mengko banyu dan bisa ke wadah tugas kita ngaji dan ngaji nyiapaken wadah ben mangke pejah husnul khatimah Allahumma ya robbal 40 hari bukan waktu yang singkat wis nak kowe rampung le tirakat yuk maring dalem kan wene masjid kondur teng dalem wis nak war bali-bali yo arep begal-begalo arep nyolong-nyolong tek tanggung selamat misalnya jenengan di tanggung selamat arep begal priwe oh siap nyolong ayo mboten niku mboten apa yang terjadi kita tidak ngelakoni apa sing orang tadi rasakan dan jalani tetap beda apa yang terjadi mboten mbah kula mriki mawon bukankah besok kulon kepengen esok kulon dadi wong sing hebat dadi maling sing pentolan inggih pancen leres ning kula sadar mbah mripat kula dikembleng ati kula dikembleng ing atase jeneng wong andim wong hebat wong pinter wong andim waline Allah tapi kersa ngurusi bajingan dados kula kersa nguluwen bahkan makanan diantar jenengan punya santri tapi jenengan buru piyambak kula jenengan ngantri makanan piyambak kula luar biasa mbah akhlak jenengan
jenengan kula tersentuh mbah niku mbah yai mboten saged nyitapak nyitaken hidayah-hidayah urusan Allah, tapi mbah yai hati nyiapaken wadah-wadah orang tersebut perkara monggo hidayah kapan mudun urusane Gusti. Tugas kiai, bahkan nabi juga ndak bisa memberikan hidayah. Nabi mendoakan kaum sing bandel, Allahumma anti kaumi fa innahum la ya'lamun. Mendoakan ya Allah ridailah mereka, fa innahum la ya'lamun, mereka tidak tahu. Ya Allah ampunilah mereka, fa innahum la ya'lamun, mereka tidak tahu. Nabi tidak bisa memberikan hidayah, mung memberikan wadah gawe wadah hidayah urusannya Allah. Kalau Nabi memberikan sakit gawe hidayah, tidak mungkin Abu Jahal, tidak mungkin Abu Lahab. Coba. Bahkan istri Nabi Lot sesat, istri Nabi Nuh sesat, Kanan putrane Nabi Nuh juga sesat. Padahal putrane Nabi garwane Nabi. Maka Nabi, ulama, kiai, kulon jenengan niki dalam rangka mempersiapkan wadah tekane mudune hidayah. Hidayah niku hak. Hak ke Gusti itu bukan urusan yang menung, urusan kita adalah gawe, mempersiapkan gawe dan mempersiapkan kersane pun mengko wadah wis ana gede, ilmune disorna, hidayah mudun, akhirnya dalam kulon jeneng urip nang baturanten paringana pecah akhir sing kepripun husnul khatimah. Allahumma ya robbal, akhirnya preman tadi jumpun mbah kula mriki mawon. Ya wis mondok teng kiri kesumo dipun gembleng kali mbah hati, digembleng-gembleng-gembleng ngaji Quran, sholawat dan sebagainya, hisib dan sebagainya, balagha imriti nawu dan sebagainya rampung, wis nak kowe bali yo maring Banjarnegara. Walau qalilan warakatan sedikit ilmu ning baik amalono. Mending ilmu sedikit tapi damel daripada ilmu akeh tapi kesombong dan ilmu mu kelem ngamalakan. Walau qalilan warakatan sedikit tularakan bin ilmu ne manfaat, ilmu ne barok, ciri-ciri ilmu barokah 5 perkara. Sopo ya murid hasil berkah ilmu ni manfaat kanggo ibadah, aja muridiku su'ul adab supaya dadi ulul albab, aja murid iku su'ul adab supaya dadi ulul albab. Sifate murid ingkang bagus iku lima, tingamalah terus. Sifate murid ingkang bagus iku lima, terus kang diin husnu marang guru tinggal aku ni, kang diin eko husnu bani marang guru tinggal aku ne. Tang tung tung tang tung tung tang tang. Ayo. Monggo. Sifate murid ingkang awe pituturan.
papat hormat kurune ping lima dongaaken bagusane kaping papat hormat kurune ping lima dongaaken bagusane sifate muri ingkang bagus iku lima diamal terus kang dihit iku husnu bane marang guru tinggal lakune kang dihin iku husnu bane husnu bane marang guru tinggal lakune kang dihin iku husnu bane marang guru tinggal lakune akan kebagusane anak kelingan karo wong tuan dong akan kesainan Rabban nagfir lana wali ikhwan alladzina sabakuna bil iman dadi larazing waladun salihin yad'ula anak sing soleh solehah sing padha gelem dongak-dongakna wong tua berarti niku bocah sing ngerti kelawan agama lan ngerti matur nuwun terima kasih karo wong tua karo para gur karo para kia gino ponggi, ingi, ilo, kulon jenengan kutu roh kutu paham, nopo, kali Romo Doktor Mustangin, Romo Doktor Haji Mustangin, sambun tipun paringi lantaran tahlil bangi, dan angkono NU kita kan mayoritas
NU tahlil kirim donga wonten khususon ila ruhi wonten khususon ila arwahi nggih nggih bedane apa nek ruhi pripun nek ruhi wis mati oh berarti nek khususon ila ruhi ulinuha ngarunyong semati sampean khususon ila ruhi kula bisa gutul maring kutah sari ngaji ngaten ketemu jenengan sami niku kulis kumplit ana ruhe ana jasate kalau saya sampai kesini tanpa jasad jenengi gentayangan dan niku lung tengriki tanpa ruh jenengi batang bangke sebujur lagu ini siapa? Ramai-ramai ya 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 maka ketika kula matur khususan ila ruhi ulin nuha al-fatihah bu yang namanya ruhi itu urip mati ya tetap duwe ruh ketika jenengan ngirim kula fatihah ruhi tok ya ora apa-apa tapi kan mau ngesurip iya berarti tembakan sasaran tembaknya adalah ruh saya. Lah sing wis mati ya tetep ana ruhnya, mung jazate remuk jazate hancur. Yang mati cuma jazate. Kados ngendikane Kanjeng Nabi ketika badhe kamu datang sahabat, "Cung, kowe ajan langsa ajan nangis. Pripun Jeng Nabi wong badhe kapundhut?" "Iya, hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum." Aku mati, aku urip ya apik, aku mati juga apik. Lho pripun Jeng Nabi? "Andai aku tetap urip, aku bisa menjalankan ngajari kowe-kowe pada perkara sunnah. Sunnah carane dahar, sunnah carane kumpul karo keluarga, sunnah carane bertetangga, tetap bisa nopo melanjutkan perkara sunnah gawe sunnah cara sing apik sunnah. Sunnah di sini bukan lawane wajib tapi sunnah dawuh dan prilakune kanjeng Nabi. Umpamane aku mati, lha umpamane jenengan kepunut pripun Kanjeng Nabi? "Wa mamati khairul lakum." Aku mati juga apik. Sebabnya nopo? Aku mati perkara Allah bersandingan dengan Allah tang sisi ini pangeran mengga aku bisa nyawang kue-kue pada nang alam dunia anggar peng lakoni apik aku tinggal muji pangeran tapi nek ngelakoni salah aku tinggal kepenan jaluk ngapura datang Gusti Allah jaluk ngapura mbok kue-kue pa pada dawe kanjeng Nabi. Ruh kita juga bisa jalan-jalan ruh Nabi, ruh Rasul, ruh wali nih Allah niku saged jalan-jalan karena ruh selamanya hidup. Bedane nopo? Kenapa ruh kita mboten saged jalan-jalan? Kakean dosane. Kakean ngrasani uwong, kakean nyalai uwong dadi diplindes dulu oleh malaikat. Ruh kita dikekang dulu oleh malaikat. Ruhnya Nabi saged jalan-jalan. Masyhur nalikane Kanjeng Nabi Isra wal Mi'raj langit ke-7, ke-6, ke-4, ke-3, ke-4, ke-1 berjumpa dengan nabi-nabi senior Kanjeng Nabi. Ruh, ruh itu juga punya sentimen ketika Nabi Musa ai sapa dening cerewet temen Jibril nika Nabi Musa cerewetlah wong Gusti Allah demen cerewetlah seneng ing grutuklah wong Gusti Allah niku seneng Nabi Musa punya sentimen kae sapa junior kokong nglangkahi aku tetep punya sentimen ruhnya Nabi mboten saged dikatakan hasud cuma dikatakan sentimen saja kan begitu maka ruh itu selamanya hidup terus bedane nopo karo arwah. Kalau arwah itu kalimat jamak maka ketika jami'il arwah ye, berarti nopo perkumpulan ruh maka summa ila arwahi sebutkan sopo jarwo siapa ono kulo romo kiai mistangan pak doktor mimin dalil kan ku ketika ruh siapa ruhi sapa satu orang tapi ketika pakai arwahi jami'il siapa baik siapa saja sopo berarti banyak berarti nopo kalau ruhi kalimat tunggal tapi kalau arwahi kalimat jam kan begitu terus satu nomor dua biasanya kita itu fokusnya maring buku Yasin nonton kalimat
Allahumma fir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Allahumma fir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha. Allahumma fir lahuma warhamhuma wa'afihima wa'fu anhuma. Allahumma fir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Biasane kula njenengan wong desa fokus e maring tulisan nang buku Yasin, tahlil nang buku Yasin. Nang buku Yasin cetakan paling pol mung digaris miring, garis miring, garis miring, huma. Ki sing ora ngerti dasare apa malah diwaca kabeh. Allahumma fir lahu ha huma. Kan gitu. Malah sing luwih angel maning diwaca karo garis miring e, Pak. Allah maghfir lahu garis miring ha garis miring hum garis miring huma. Atam berarti nopo wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbal. Ibadah tanpa diimbangi kelawan ilmu ngibadah sia aja mending perkara akhirat Pak, perkara dunia butuh ilmu nih. Niki selawat mun sidah orang yang melantunkan selawat niki ndak bisa kalau tanpa ilmu suaranya cengkoknya bagaimana nada bayati. Ya taiba ya taiba ya dam hayana istaghna lek wala hawa nadana wala hawa nadana wala hawa nadana lama saril markab nasani sarui tamaima jafani. Bob. Nadanya saja itu apa namanya pianonya lemasari lemara kabanasani sarue tamaima jafani akhatu qalbi majinani ya qaiba ya timal walhana ya timal walhana ya timal walhana bayati nadanya bayati atau Syekh Bandar Balila Masya Allah Syekh Bandar Balila ini Imam Besar Masjidil Haram pakai nada bayati asli kula nanti merinding mendengarkan itu. Masya Allah biaya ini ganteng putih ya Allah kapan ini nganggu sorban putih Syekh Bandar Balila. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir-Rahim Maliki Yawmiddin Iyaka Na'budu Wa Iyaka Nasta'in Ihdina Siratal Mustaqim. Bayati asli ibu kan bisa Mas Quran bagi orang yang Bismillahirrahmanirrahim tidaknya itu tapi pakai nada indah barokah senang sholat nada itu nadanya sholatannya kata oh ya taiba masuk apa mali sholli wa sallim ta'iman ala ahmada masuk duhai senang masuk pengantin baru terore terore niku masuk terlalu mahal iya yeah. Masuk nadanya sama maksudnya kalau lagi matur perkara nada irama niku bayati konten bayati asli kemudian nanti bayati nopo-nopo maka nanti jenisnya lagi ros ros itu ketika tarhim lari-lari tang bait tunur rahmah assalatu wassalamu alaik nadanya ros ya imam al mujahidin oh ya subuhan ya rasanya ya ya rasulallah adanya ras ikung ibu apa nama betul apa kuntum kelmias ya umari ya Husain al-Bin kalayusari inta ahlan nas fi nabari jalaman sawak ya kamari itu bukan sholawat gue lagi nyerita kena wong wadu nayu banget
mongko ladatin darani ora kape-kape sing ngarep dadi selawat bu malah ana anu wong ngarep lagi kandakan malah diamini wong ngarep lagi berbincang-bincang malah diamini khair amin kaifa khaluq amin bi khairi alhamdulillah amin malah kita pun kaper diamini ya Allah dadi ora kape-kape sing ngarep niku napa sing ngarep niku sok kaya wau lho kontungkelwes niku lagi nyerita wong wadon lah nek cara wong mbahe baturaten kan gambarkan wong wadon sapa kae rek mau ngembang bakung sajak ngawe-awe ireng manis lamon mesem hatiku kesengsem Ella Gusti lah ya ora lah lagi sing perkara niki ngomong napa wae Arafah Arrahmah Arrahmah niku li maca ya Allah selawatan apike il tereng mangke Pak Lurah Pak Lurah bagi badan dalang monggo kula turu teng pinarak mriko pendopone kula warai mriko carane dadi maling maling hati masyarakat konotasi nampun negatif to yo yo dari carane kula masyaallah dadi napa-napa niku wonten sing jalar pinter ana sing jalar urip nang dunya wonten sing jalar jalari mulane napa bagaimana kita bisa bersyukur kepada Allah sedangkan kita tidak mampu berterima kasih matur nuwun kepada sesama manusia kan ngaten lho saged dalang ngoten niku wonten sing marah guru-guru kula ngaji guru-guru rama kula Bapak kula guru ngaji ngoten niku saking pondok Ihya Sugian Babadawi. Eh Mbah Mustoli, Bu Mustoli Mbah Khas ngoten niku, Gus Suhud ngoten niku, seniki Gus Imdad ngoten, sing ngasto rektor Gusnas Nasrullah, masyaallah niku guru-guru kula, guru-guru kita sedoyo. Para kiai luar biasa. Banyumas singa-singane ulama besar Banyumas wonten Gus Aman luar biasa. Maka kita bisa ngerti napa mawon. Carane sholat gerhana, carane sholat rawatib, carane sholat qobliyah ba'diyah ngongkur, ayo pada qobliyah ba'diyah terjadilah ba'diyah asar ba'diyah subuh saking membengnya sholat qobliyah ba'diyah mboten enten apa sing oli apa sing ora oli ba'da asar ya ora kena sholat apa-apa kecuali sholat sing darurat contohnya sholat jenazah kan ngeten nggih Mbah kan seperti itu kita ngerti nada saja irama ngeten suara mawon perkara dunia kudu digembleng dari guru-guru kita maka lare-lare kutasari prompong umume ayo pada dolanan hatro pokupu kijing lijing pokupu kijing lijing solawatan mun si corane menggeleger masyaallah ngeten lunggi rembang kagungan Gus Bah ilmu ini sarannya sampai kepada Mbah Mun, Mbah Mun kepada Mbah Zubair kepada Mbah Fakih Mas Kumambang, Mbah Fakih kepada Mbah Mahfud Termas, Mbah Termas kepada Sinten Mbah Mahfud kepada yang ngarang I'annatu Talibin yang namanya Sayyid Abu Bakar Syatok, Abu Bakar kepada Sayyid Zaini Dahlan sampai ke atas ingkang kagungan Al-Um namanya Imam Syafi'i, Imam Syafi'i kepada yang kagungan Muwatta di sini 5000 hadis sahih yang namanya siapa Imam Malik Imam Malik diulang gurune kathah diantaranya Imam Nafi menafi kepada gurunya diantaranya Abdullah bin Umar diulang kepada baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam jari guru kita jari guru kita dari guru kita dari kiai kita sananya sampai kepada tabiin diulang sahabat diulang baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam diulang malaikat Jibril diulang Gusti aja takon sing ulang Gusti Allah siapa mula takon Gusti Allah luar biasa maka wadahnya adalah jamiah Nahdlatul Ulama mulanya aja kaget pak wong endora kena digawa banter ora bisa karena apa ya kayak truk Gus Muwafiq gambarkan kayak truk kenapa siapa-siapa melebu ditampak esi mabok esi ngene-ngene esi senengi main ngene-ngene esi senengi judi esi ngene mengko mangsora bakal lesat sadar mengko mangsora wong mangan kon seneng terus ya orang ku anak kalane jelek anak kalane bosen mabok segendul oke rong gendul oke telung gendul oke patang gendul meluket
tetep ana bosen perkara seneng dunya. Mangsa ora hak monggo tiru mat kiai, tiru mat guru-guru kita contohnya tadi murid Mbah Hadi Giri Kesumo nyatane diwulang ilmu diwulang agama kondur teng Banjarnegara dados mursyid thariqah barokah dirangkul oleh Mbah Hadi Giri Kesumo. Contohnya dari awal tidak ada kata-kata itu malah darul sing ana minggat ini bukan tempatmu hei wahai preman ndak mungkin terjadi onten tiyang menapa preman bisa dadi mursyid thariqah tanpa sentuhan lemah lembut dari kiai dari para ulama nggih Bu nggih luar bi. Maka lare-lare Baturaden Kutasari prompong ayo ngaji sholat melu hadro ibu-ibu rebana ya grup band kepret lah kena diarani umpamane palura badhe ngontenaken napa gelar budaya nggih monggo kula nderek palura kula sipate namung nderek murid kula mung seneng kula dadi dalang sing apik ya ora mboten saged kula dadi dalang sing bagus ya mboten saged kula mung seneng mawon kali wayang seneng mawon nderek jeng Sunan Kalijaga kula perkon maget guru kula Rama kula weling salah dadi dalang ana sing penting tetep membawa syiar agama tetep digondeli dalang tanpa ngaji rusak apapun orang mung dalang apapun tanpa ngaji tanpa Quran iku guru rusak mulane kudu diimbangi karo ngaji apapun tanpa dasari ngaji rusak mulane kudu di dalam Rama kula mboten dalang lalura kalau saya anak dalang kepenak ramane duwe gamelan anake garing nganggo lho mboten ramane duwe gamelan anake garing adol kan kepenak paling orang anak tinggalan waris kula mboten memang babat dari awal kula mung njaluk mak nyoran njaluk apa-apa bu kula ora njaluk apa-apa siji mak dong riyado maka tidak ada anak mulia tanpa riyado wong tua nggih mulane ibu jaluk maring wali songo ngapa jane ngalah barokah kula matur silakan jar wali songo Sunan Ngampel Sunan Bonang Lamongan Mbah Maulana Isa adoh Kang Baturaden perlu ning ngalah barokah nggih tapi kula matur ajar par baroke Sunan Kalijaga ajar par baroke Sunan Ampel Surabaya ajar par baroke Maulana Isa Mbah Hamid Kacoran sekalian sing caket apabila jenengan ketungkul adonganan-anan ziarah adoh tapi ora tau ziarah marang makam wong tuane dewek leres leres masulin melolok ziarah mboten kula seneng ziarah mu maksude setelah nyembah datang Allah nomor 2 wajibe nopo bekti karo wong tua wong tua kasurip mas pastikan pe mangkat ziarah nganti tinggal wong tuamu seminggu pastikan seminggu kue biyungmu ana beras nggo madang dina-dina kuwi jenenge bocah sing bekti karo wong kowe mangkat adoh rezekine disudang kok lantaran nganang-nganang tapi wong tuamu dhewe kenco tenang omah langkah sing gonjangan langkah sing goli liwati pada bae mburu uceng ninggal delek nung ninggal barang sing wajib nguber barang sing sun ginapa nggih ginapa nggih ya pada bae mangkat sholawatan tekan jam 2 esuk subuhane jam 5 wonge teka nang ndur panggung apa ngisor panggung dia benang dhuwur ya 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 sorry ye. Ya Masya Allah pramilo nopo bu apa baik ikuti ilmu ini mulanya apa baik jadi apa baik jadi tukang merchant jadi dalang jadi tukang kayu niku landasane niku nopo agama landasane seneng ngaji praorane perkara kiai perkara ulama hulato uhuma asolihin perkumpulane karo wong sing saleh saleh raorane duwe batir saleh duwe batir saleh nyatane Sayyidina Umar niku kan sahabat Kanjeng Nabi ketika ditakoni malaikat jawabane napa man robuka kowe ngerti nyongke sapa lagi cerita Sayyidina Umar hulini saya ini jawaban si Umar nopo saya ini temannya kekasihnya Allah jadi sing dalanan ini teman pak sing dalanan itu pak batir jadi ini barokah dua batir sing dadi wali ini Gusti dua batir sing seneng ngaji dua batir sing ngalim dua batir sing soleh orang ini mengkona dalanan nyungki batir dokter mustahil
nyungki batire Dokter Nurha Halim. Ya orang-orang yang dati pak dokter tapi dati batire kancane sohabate pak dok dokter. Jadi wong nemen dan merinding. Wong lagi batire presiden deh wong pada kemikilan apa mending batire kekasih ya Gusti. Wah luar biasa. Berarti dekengane pus. Luar biasa. Dekengane bu pusat. Melingki pak lurah gelar budaya ayo teng lapangan support gemelan tinggi. Wong apa geledakan apa bayang yang geledakan maksudnya nyongkor dua anak-anak pirang-pirang maksudnya ya nangge kan duwe bocah pirang pirang grup-grup ning wayo pada sarang-sarang ngaji-ngaji selawat-selawatan bayang-bayang lu suara gede niku lak gara-gara lomba adzan lu nek meten lomba adzan rin lomba Quran nggih musabaqa tilawatil Quran rin walaupun juara suci kang buri ora-orane barokah melu ulama kan ngoten niki berbicara warga udaron broto seno barer tasaunan wisang geni wasi unuluniun wasi unkang jembar goni sing suk suki power kudoro wiso geni iya pak power kudoro wisang geni anak ulanang iya usahkan yang sampean iri bok Bawar kudoro wiso geni anak ulanang iya kaya toh nawa Prabu Benara Kresno Kresno kakangku jelitong Kresno kakangku dan kaya dangu no koko Prabu Bolo Tiwo bule kakangku ilah dalah iya jagat Tiwo Manoro iya jagat keramut itu yai Broto Seno yai iya kan ngata mulane larat tenggane kula arep napa dek bayangan ngaji Quran selawatan pilih mulung wonten pendopo wonten pendopo mulane kalurah kapan kapan mereka ali pak sauki ngopi ngopi mereka tapi yang gak ada dewek kamu gula kopi ya maksud mereka sarang mereka pak diberkahi ya pak pak dokter sedoyo unggulo SCG urung rampung-rampung ya pak dokter maksudnya kalau dibantu maksudnya ngerti ini